bojo? Ora. Ora? Loro gaduk kok ya. Wis. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo kudu. Wis urung. Burung tante. Anakku sing bagus dhewe besok pinter yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Wah. Anakku
kasih Kakak Ika. Iya, sama-sama Dedek. Iki ada request saking Putra Dikari Gino Bolodewa, Sragen via Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nak Mas Gading Paukir, alhamdulillah. Ros bungah bombong terharu terenyuh campur jadi satu. Anak lanang wis purun minangkani gegayane almarhum Bapak Ki Sira Nugroho purun dalang. Sampun mlebet transfer 3 juta. Wonten rekening Mbak Elisa Urkaro Salaso. Saking bombongnya hatiku khusus nak Mas Ki Gading Paukir RP 1 juta. Alhamdulillah. Request gending. Langgam tak enteni pelok patet barang karya maestro Kinarto Sabdo dipun bawani nyuwun swantenipun Mbak Ayu Purwolestari RP 500.000. Ora dibagi karo nganu lho Om Keswan lho. Angenteni karya maestro Ki Haji Mantep Sudarsono nyuwun swantenipun Mbak Elisa Urkaro Salaso digarap gecul kendangan Seragenan 2 pupuh RP 500.000. Ingkang RP 1 juta damel kas warga laras. Loh kok amin? Alhamdulillah. Pamlingko nak Mas Ki Gading Paukir semangat anggone sinau dalang ben bisa linuwih sak kabehane pakem magliran. Bisa mendem jero marang wong tuwa, bisa taruna ngungkulana bapa, aja lali sekolah tetap nomor 1. Siap. Matur sembah nuwun keluarga WL sampun guyub rukun, kompak lan solid. Ugi kagem Ki Geter Pramoji Widodo sampun kula wentah kalih nak Mas Ki Gading mugi saged dados dalang sing linuwih ing budaya khususipun wayang kulit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iso akeh banget iki. Ora ana RP-ne iki ketok. Cakep. Ono meneh iki. Pagi Mas Gun. Lho, ket mau esuk berarti iki. Saya sawer untuk Mas Gading, warga laras klasik dan krunya. Kru ya. Minta Mas Solikin, Jenggleng dan Kakak Ika. Nah, iki nyanyi Caping Gunung. Sudah transfer 1.500.000. Saweran atas nama adik Linda Afrilia dari Sukarjo. Banyumas request tembang Kidung Wahyu Kalosebo. Assalamualaikum Mas Gunawan. Sing dalang iki Gading iki. Nyuwun tulung 1 juta rupiah untuk Mas Gading Paukir SS dan teman-teman WL dari Ibu Sulistia. Sulistia. Apa iki maca piye iki? Belanda pokoke saka Belanda iki Ibu. Nyuwun gending tembang kangen Mbak Agnes ingkang nyekar. Ihu. Semoga tambah semangat. Salam sehat selalu, amin. RP-nya ini 1 juta rupiah. Dari Bapak Chandra, request tembang Ngidam Sari atau Caping Gunung. Semua juga boleh pokoknya sindene. Saweran bagi rata. Mas Gading, nanti di woro-woro dalam waktu dekat ada wayangan Celimen. Penggalangan dana donasi untuk korban erupsi Gunung Semeru di Lumajang. Rencana yang mayang Gading Gadang Fit Ki Geter. Kolaborasi warga laras. Karo Om Keswan barang iki. Wah ya, wis entek iki. Habis. Yo apa sik iki? Langgam tak enteni sik. Krik-krik. Yo. Kula Pak Dalang. Nggih. Nggih. Oh Mas Dalang. Adik Dalang masuk. Kau terliki napa terliku? Teng ngarep panggung mriko.
Loh. Ya ora ana sing nonton. Oke. Yuk. Ya. Wonten dawuh. Nggih. Pun duduk lagi. Ora. Oh iya ta? Iki langgam tak anteni. Nggih. Dibawani mboten? Bawani. Dikancani karo bapaknya ora? Karo suami tercinta. Ngos. Rasa. Engko ora kebagian lho. Ndak meng padu. Ya wis. Iki cocoke lagi karo Mbak Ika. Oh. Heeh. Kok kabeh-kabeh kakak Ika iki. Mbuh iki. Kok karo Bu Pras barang ya cocok kok. Enggak. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih. Terima kasih banyak. Sama-sama. Iki kontrak meng 2 jam kok sawerane tambah loro ya. Alhamdulillah. Telu ding malahan iki. Iki nganu angenteni mau Mbak Elisa. Ayo iki angenteni aku ya Pan iki. Monggo di spoti ya. Ya. Sugeng dalu. Jos, hari ini ngerti ra streamingnya tembus piro? Berapa? 6.000. Wah, Nara. 6.000. Gading ya, ra bakal sakmono elok tenan ya. 2 channel 6.000. Lah sesuk kapan nih pertanyaannya sesuk Lemayang kapan meneh ngono lho. Nah, kuwi. Ha ya ditunggu-tunggu. Ayo sing dong anu gek nanggap dek gading iki lho wah jan elok tenan. Aku melu bombong ya sabutane ya jos. Saiki wis glelenge ya wis entuk ya. Kayak Ki Kesuan kuwi lho dadine iki utamakan gleleng dulu. Heeh, utamakan gleleng. Hasilnya keri. Sing penting utamakan gleleng dulu. Piye lek Cak Bagus aku kon apa mau? Jungkir balik. Jungkir balik ya seneng anu nembang angenteni. Nembang angenteni karya Kinarto Sabdo. Ki Mantep Sudarsono, mau sing Kinarto Sabdo Mbak Ayu ya. Nggih. Terus ini infonya kapan Pak Geter yang untuk apa? Dalam waktu dekat untuk pagelaran wayang, untuk kita menggalang dana bagi korban erupsi. Jadi yang kita pada nabung-nabung dulu, besok ketika digelar ayo kita donasikan sebanyak-banyaknya. Bersama Warga Laras klasik, iya. Niki ajeng ngangge bawa napa mboten? Manut. Rasah wae yo, 2 jam to. Pamundutane akeh to? Oke iki. Iya. Heeh. Guys, masih ada Mbak Agnes, masih ada Simbah Pras. Toh? Ngono. Iya. Langsung ya tak nyanyikan ya. Nggih, nggo. Sampun Mas Gini, Gading, sukses terima selalu kasih. Je. Ini selanjutnya minta Mas Solikin jenggleng dan Mbak Ika nyanyi Caping Gunung. Di spot ora iki? Ayo, spot. Sabar.
disuruh jenggleng, dagel. Waduh, abot iki. Heeh. Kali sinten iki? Wo, Lho, dhewe to. nah, ya manut arep dhewe apa dikancani Kakak Ika. Yo, Mbak. Kancani, Mbak. Dikancani. Ayah. Nek kene wae. Wis banki. Yo. Sepiro, Mas? Saben bengi. Paske sike. Aku sik apa kowe sik? Manut. Ya wis incut sik ya. Apa pingsut apa? Piye le? Sapa sik iki? Mbak Ika apa aku sik? Sing bareng wae. Bareng. Bareng ya, Kak. Iso bareng ora kira-kira? Ayo, Ya, wis Mas. ya wis aku sik. Tenan lho iki aku sik lho ya. Lah iya. Saben bengi nyawang. Ayo tung-tung daden Mas. Kosike. Sabar. Kok kona ayo sing bola Urung-urung wis arep nubruk wae kok kowe iki. karepku kowe tak junjung terus Kuat apa? etok-etoke ora tenanan dadi aku mung ngeceki tok to. Tok. Aku wedi. Dadi kowe sing jumbul dhewe. Oh iya. Ngono. Ku ndebol dhewe. Heeh. Ning etok-etoke aku gojengi ya. Sithik mengan. Etok-etok lho. Etok-etok wedi banget iki piye, Mas? Getiliane wae wis sing kendel. Lah kowe iki nekat tenan kok gah aku. Ya ora tenanan etok-etok ya. Yen memajang wong karo janur kuning Piye? tak kompak iki. Angel. Coba sampean, Mbak, ora kompak nek karo aku nek karo sampean kira-kira piye? Karo aku, iki kompak. Apa enggak kowe iki? Ngomong wae. Sakrene. Mumpung Kembang wae weton. Piye, pasrah? iso pas ya nek kowe. Ya iso no. Iki ya wis ora apa-apa. Karang nek aku ora cocok kok kanca-kanca iki. Ora apa-apa. Iki dilebokke metune. Wah, jan. Boleh ya. Heeh, manut wae. Aku anggere tak lebokke metune. Yo. Gunung. Wedi. Nekat ya. Siap. Ora ngono kuwi kowe. Wes ya. Ora oleh.
Terus Oleh neng panggung kok. Wis ya, Le. Meneh ta. Ingat ya. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Nih, selanjutnya. Kidung Wahyu Kala Seba. Mbak Agnes. Kali Mas Dodo. Iya. Oke sing jaluk lho iki. Krik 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 krik. Monggo dispoti. Ayo. Munggah. Wah, kok sesuk Sido karo iki Mas piye? Dodo. Oh, jadi. Oh, nggih. Mas Dodo? Oh, sesuk wae. Lah ngopo? Alah. Sesuk ora ono wayangan ya. Ora ana tanggapan. Sesuk Frey, sesuk Frey. Ayo Mas Dodo. Neh. Nah. Wong guru kan munggah Oke, kok sing request iki angel. mergane. Pripun Mas Dalan? Biasa. Kidung Wahyu Kala Seba. Nggih. Oh, nggih. Kidung Wahyu Kala Seba. Alon-alon nggih. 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 Nyuwun masih. Nggih, Nyidam Sari. Sopo ya? Kur wae. Kur. Kur. Monggo, Nyidam Sari. Matur sembah nuwun. Kaget aku. Wis entek iki ketoke. Wis entek. Nggih. Renggong, ayo mbacot kilakon. Mergo iki kontrake meng 2 jam. 2 jam luwih nek iki wisan. Wis ora meng 2 jam iki. Ya wis, yo. Ke mbacot kilakon. Ya ayo. Lah ayo. Unjuk pangtrate Yang
saldo palwono ting ranu Drosing karsanira dening kanyut Manis seliro Gusti Ilahing putraku nduk urang ayu yen tak waspadakake jeneng sira kaya sedya darbe atur nanging semune tida-tida nduk putraku ki ya mung siji urang ayu mula sing ana tambuhana sing ora ana takokno ana apa Rama mbok pilih kepareng matur nanging cumadong deduka ingkang kathah sedaya lepat atur kula Rama iya kaya ora dadi ngopo sirnakno wigih ringa-ringa Rama wali-wali menapa katemben mawon kula menika nampi wangsiting Jawata ingkang kawarsita jroning pasumpenan dawuh ingkang kula tampi kula kedah swita wonten ngarsanipun satriya ingkang gagah rawa birawa sentosa dadanipun malang pundhakipun dasaripun inggih sekti mandra guna dene satriya menika wau kekasih Raden Bratasena Rama mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula kepareng Resi Budidaya ngupati dhateng Raden Bratasena menika Rama bumi goncang kancing langit kelap-kelap lir kincang ngresang awe gandrung kocap kacarita kaya wus tanggap Begawan Mintuna midanget dateng aturipun ingkang putra Dewi Urangayu nanging dadak sakala kaya kinebur banyune segara eling-eling Begawan Mintuna pandhita ingkang wus buntas ing kawruh paningaling batin kaya wus nyumurupi bilih wonten titah ingkang alembak-lembak kabeta alun gegulungan Sang Resi Gya mandhap saking palenggahan Gya geblas tanpa pamit anyaut Raden Bratasena ingkang tan saged nglawat Gya kabeh minggah wonten pertapan Kisik Narmada. Titah ingkang kegawa alun gegulungan bareng tak gawa munggah ora pangling iki satriya ingkang
dikarepake dening putraku Rangayu. Nanging iki sajake nandhang kasangsaya merga satriya iki ora bisa nglawat lan ora eling. Yo, tak tulungane, tak usapane kanggo daya tirta rasa gunda. Muga dadya sarana waluya jati, jati temah mulya. Ngaturke kenging panuwun dene paduka wis paring pitulungan marang aku. Inggih, Nger, mapan menika sampun dados kewajiban kula. Nduk, Rangayu, coba sawangen satriya iki. Apa bener iki? Jagat inggih menika Raden Bratasena. Inggih menika satriya ingkang wonten pasumpenan kula. Raden inggih namung paduka ingkang dados memani ing ati. Wah, sapa iki? Kok banjur nyekeli tanganku? Raden. Menika anak kula Rangayu. Ingkang nalika semanten nyumpena suwita dhateng paduka Raden. Menapa paduka kersa nampi dhateng pasuwitanipun anak kula? Kersa nggih, Raden. Kersa nggih. Wah, anakmu ya jebul ayu tenan. Pripun? Kersa ta, Raden? Wah. Iya. Gelem. Nah, gene iki ya gelem. Yen mekaten monggo Rangayu kula pasrahaken dhateng Dika Raden. Wah, yo. Yo mancing patenggan kekosok kang sari siram kang warih madu kaya bermono tegese kaya kumbang ingkang arsa ngisep maduning kusuma dasari kembange maksih kudup kekejer sang bermono denira ngupaya ngendi dunung ingkang sari dupi wis permono sigra den ingsep kongsi tapis gusis tuntas kang tetesing tirta sanggama satemah antuk jatining pemarem mboten sah kula critakaken. Wong kula iki dereng gaduh umur. Lan dereng tersasane. Para pramiksa kula turing bayangaken piyambak-piyambak. Kocap ing berang wetan sumirat cahyaning yang arko marbaba sunaring arsa amadangi saindenging jagat. Kocap krigah nuli wungu saking guling Raden Bratasena. Kagiat kejoting kalih dupi mulat Dewi Rangayu ingkang sari sumanding maksih nglenggana nglegena tanpa busana gya jumangkah sang Bratasena. Pripun Raden raosipun? Wah, ya ngono kae. Nanging mrembahan kejaba aku ngaturke panuwun dina iki uga aku nyuwun pamit kejaba kudu nindakake darmaning satriya. Mengko mundhak diarep-arep dening dulur-dulurku. Mula lilanana aku nyuwun pamit. Oh inggih Raden. Yen ngaten ndereken kasugengan.
Rama, Raden Bratasena wonten pundi? Urangayu. Garwamu Bratasena kae satriya. Dadi ora bisa suwi mapan ana ing kene. Merga kudu nindakake darmaning satriya. Nanging percaya wae, besok mesti bakal rawuh rene maneh. Kondori kating crita minangka wahing katresnan Dewi Urangayu Gerbini kaya anut kedheping netra kedhep sepisan lampah setunggal candra kedhep kaping kalih lampah kalih wulan 3 4 5 6 ngancik sabta candra kandhutane sang Dewi Urangayu kocap Bathara Narada nyaketi unggianing begawan Mintuna ing pertapan Kisik Narmada. Mintuna kulon prapta merpeki jeneng kita iki yektine ora ana parigawe ngerti ya kayangan saiki geger ya merga kayangan ana keraman ya kuwi ratuning iwak utawa Mina ngakune Prabu Minalodra saka negara Gajendraka dheweke bakal nglamar Bathari Kamaratih ora dikeparengake banjur ngamuk ning kayangan dewa kalah kabeh lan ulun banjur kadhawuhan medun merepeki marang jeneng sira ki ta supaya bayi sing ana kandhutane awak anakmu Urangayu bakal disuwun bakal didadekke kanggo jagoning dewa ngono Mintuna. Nggih Tukulun yen mangkaten kula kantun nderek sendika. Ya wis, yen ngono kandhutane anakmu Urangayu bakal tak gege. Calito gelising kang munggel kawi kandhutane Dewi Urangayu patutan kalian Raden Bratasena sigra den siram mawi toya gege kocap lek ing punang jabang mijil kakung pekik warnane nuli den beto minggah kayangan. Iki sing methuke aku. Ndi Bathari Kamaratih ulungna bakal tak wengku garwa jeleh urip. Untapke nyawamu dadi intiping neraka jahanam.
Mintuna saka ngendi? Jajan. Yo ngapunten kula jajan. Kakang Narada, bayi menika. Nggih. Menika yoganipun Bratasena patutan kalian Urangayu. Inggih putunipun Begawan Mintuna. Inggih kasihangan pukulun ingkang mekaten bab pamurbaning putu kula monggo. Kula sumanggaaken. Iya ya Mintuna. Kang mengkono Kakang Narada. Prayogi bayi menika ingkang dipun siram toya gege. Inggih, ngesakaken dawuh Adi Guru. Guru, menika jabang bayi pun kula siram toya gege, pun dados remaja jaka kumeleka kala. Jian, bagus. Kaya bapakne, Mintuna. Bocah iki putumu mau kae lho, wis dadi remaja. Nggih, yen mekaten monggo lajeng kula aturi maringi pusaka asma Kakang Narada lan jeneng kita Mintuna. Seksenana bocah iki ulun paringi pusaka asma Raden Antasena. Guru, ulun nekseni yen anak Bratasena patutan kelawan Urangayu dijenengi Antasena. Ulun sarujuk Anta kuwi mandi utawa sekti dene Sena kuwi tegese kuat. Pertanda iki anak Sena ingkang sekti lan kuat. Mula ya wiwit kalenggan iki Antasena dadi kelangenan ulun. Mara gage dangunen Antasena wis bisa micara ulun bakal mancing ing jagati ngemong marang Antasena. Wayah ulun Antasena. Apa? Iki kok ana wong ning kok keleke papat. Sapa kowe? Wah, cilaka. Nek le bagus ya bagus, ning jebul ora iso basa. Wis ora apa-apa. Mbok menawa pancen dadi bocah ndugal kewarisan. Antasena, ulun iku Bathara Guru. Oh, Pak Guru to. Lah kok ora nggawa stop map. Lah terus sing kaya teko kuwi sapa? Malah diunekke kaya teko. Ulun iki dewa Bathara Narada. Aku Begawan Mintuna, aku mbahmu nggih Antasena. Kakang Narada, prayogi Antasena niki lajeng diajoke wonten ing peperangan ngisas angkara murkani Prabu Minalodra. Oh, nggih. Antasena maju ning peperangan, Ger. Oh, ya oke, siap. Wei. Kok mlaku njuk jenggunak-jenggunuk lak ya nganggo gamelan. Wis ayo. Kula nawat-awati. Padha kalah kok iki ana bocah nom-noman. Ya, heeh, ditepungake. Jenengku sapa ya mangke? Kusik. Antasena, jenengku Antasena. Kowe Prabu Minalodra sing jare arep ngayunke Bathari Ratih.
Yo, dasar kepara nyata. Mula kowe sumingkir aja ngalang-alangi. Sumingkir piye? Aku saiki sing dadi jagoning dewa. Mula nyoh tampanana. Ah! Aduh! Ah! Oi! Ah! Ah! Aduh! Ah! Waduh! Ah! Wah! Woi! Wah! Wah! Woi, Tian! Ah! Wah! Antasena sekti Minalodra saged sirna. Nah inggih. Nanging kuciwane Antasena boten saged basa. Sampun boten dados menapa. Nadyan Antasena boten saged basa nanging bebudenipun luhur. Tansah mbela dhateng bebener lan kejaba saka kuwi. Begawan Mintuna ya merga saka gedhening lelabuhanmu tumrap kayangan ya wiwit kalenggahan iki jeneng kita bakal tak unggahke dadi geneping dewa. Dadi dewaning Minawa wisik Sang Hyang Baruna. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Iki kok ana ula tekan kene iki ngopo iki? Beda tipe? Iya Mintuna, Antasena. Kula nedha nrimo banget. Dene jeneng kita bisa dadi jagoning dewa. Ngisas angkara murkaning Minalodra. Lan ulun kekudang jeneng kita Antasena ing besok dadi satriya andheng-andhenging jagat. Dadi satriya ingkang hanjahing bawana. Anak Sena kang bisa taruna ngungkulana bapa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.